Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la ilaha illa Rabbi sholli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Ngaturaken sugeng pinarak sugelengen kanthi mardika mardikane penggalih konjuk dumateng pepunden kamangipun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati ingkang kalodhangan dalu punika palakrama akan putra putri ingkang kinasih ibu menika Diajeng Ayu Aulia Nur Azizah dawuh pikantuk Den Bagus Ali Maksud putra kinasih saking berikun Bapak almarhum Suwardi dalah Ibu Sri Wahyuni. Ugi ponang pinanganten sarimbit kadya kaken-kaken ninian-ninian mimilan mituno bangun wisma ingkang sae boten kata lumpen dumateng keluarga besar campur sari Nyu Kusuma ingkang dalu punika akatan imbalan panjenengan Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati badhe ngregengaken swasana ten hajatipun hamugati panjenengan Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati kunjuk dumateng dedonga dumateng ponang pinanganten sarimbit muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah dalwarah amin amin ya robbal alamin. Boten kata lumpen dumateng sepuh sepuh sesepuhin agami sumanding kita mengilahi dados kiblating para santi ingkang kula takdimi. Boten kata lumpen dumateng pangembating praja Satya Negari ingkang kula dasih angantu-antu dados pangembating negara Indonesia. Boten kata lumpen dumateng sedaya kemawon tamu undangan rawuh wonten ing sasana pelanggehan banikun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati. Kula dadi talangi atur panjenengan Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati mbok bilih dalu punika wonten klintak-klintinipun saking segi areal punapa kemawon saking palenggahan pasugata lan segi sanes-sanesipun boten kurangi rasa bobonge manah panjenengan Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati ngaturaken samudra pangapunten sakathakenipun. Obatan kota lupen dumateng keluarga besar saking SAA Audio Bos Kafit matur ugi manuwun ingkang boten upami ingkang dalu punika ngregengaken swasana ten hajatipun hamugati panikun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati. Kunjuk dumateng ponang pinanganten sarimbit Diajeng Ayu Aulia Nur Azizah dawuh pikantuk Den Bagus Ali Maksud muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah dalah warahmah amin amin ya robbal alamin. Kunjuk dumateng panikun Bapak inggih dalah prangkatipun ingkang sampun maringi izin saking pentasipun keluarga besar campur sari Nyu Kusuma mijil saking telatah Dermala pimpinan saking Abah Wisnu SHMM susah hidup montang manting. Boten kata lumpen dumateng rencang-rencang saking juru nginceng Indonesia OP Production kang ngompong kali rencang-rencang matur gungi panuwun ingkang boten upami dalu punika saged ngregengaken swasana ten hajatipun banikun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati. Boten kathah badhe kula matur dumateng panjenengan badhe kula jenggaraken setunggal napi setunggal sinden kondang kalokone Jepara ingkang sepindah kula tepangaken dumateng panjenengan Diajeng Ayu Trika Abimanyu Nyu Kusuma. Kaping kalih sengaja dipun haduraken dumateng panjenengan khususipun hajatipun pepundhen kawula panikun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati saking tlatah Trengguli Demak Diajeng Ayu Fani Oktavia badhe kula jaraken ingkang pungkasan saking telatah Pati Bumi Minatani tukang cithak boto Diajeng Ayu Lia Safara tiga widodari sampun kula jenggaraken dumateng panjenengan khususipun daging ngregengaken swasana ten hajatipun panikun Bapak Nur Hasan dalah Ibu Suwati. Konjuk ngaturaken ponang pinanganten sarimbit
Diajeng ayu Aulia Nur Azizah dawuh pikantuk Den Bagus Ali Mahsun putra kinasih saking dipun Bapak Suwardi almarhum dalah Ibu Sri Wahyuni. Ingkang sepindah badhe ujaraken setunggalipun tembang pambuka. Kunjuk dumateng tamu undangan ingkang rawuh wonten ing sasana palenggahan. Setunggalipun tembang pambuka, salam sayang takkan hilang, sayang rindu takkan malu. Nyu Kusuma campur sari. Yuk, yuk. Hey, yuk, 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 yuk. Yuk, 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 ya. Yuk, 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 yuk.
matur panuwun ingkang boto pami sampun kulaturaken setunggalipun pambuka dan brata sesana sampun dipun